جميع الأبان صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi ulumihi fi dharain amin la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbana zidna 'ilman nafi'an warzuqna fahman wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Faslun wal matruku utawi perkara kang den tinggal. Minas sholati hale saking sholat iku salah satu asya'a telu piro-piro sewiji-wiji hal-hal yang berkemungkinan tertinggal di dalam sholat itu ada 3 macam. Fardun rupane fardu wa yusamalan den arani opo fardu birukni kelawan aran rukun aidon hale malih padha karo fardu kata lain rukun. Wa sunatun lan sunat wa hayatun lan hayat tingkah. Sunat tegasnya sunat abdu'ad ya. Ini hal-hal yang kemungkinan terlewatkan di dalam sholat. Masalahnya komponen sholat itu kan terdiri dari fardu, sunat abdu'ad, sunat hayat. Wahuma utawi sunat lan hayat iku barang ngada kang liyane apa ma'al fardu ing fardu. Hayat dan sunat itu bukan fardu, sesuatu selain fardu. Wa bayyana lan martelake sapa al musannif mbah musannif asala sata ing perkara telu ya kuwi mau fardu sunat lan hayat fi qaulihi dalam dawuh mbah musannif rupane dawuh fal fardu mongko utawi fardu iku layanu ora bisa ganti nganhu saking fardu. Apa sujud sahwi. Fardu ketika seseorang meninggalkan fardu sholat atau rukun sholat itu tidak bisa ditebus dengan sujud sahwi. Bal in dzakarahu balik lamun eling sapa musoli ing fardu. Ai al fardhu tegese fardu wa huwa hale utawi musoli iku fi sholati ana ing dalam jerone sholat. Ata mangkono kani sapa musoli bihi kelawan fardu. Watamat lan nyempurna lan sempurna apa salate musoli. Au dzakarahu utawa lamun eling sapa musoli ing fardu ba'da salami ing dalam sawise salam. Ana terusane ora? Oh iya. Oh iya. Wa zamanu utawi zaman iku kok waktu mongso antara salam dengan ingat iku koribun sedelo atau parek apa zaman ata mongko nekani sapa musoli bihi kelawan fardu sing matruk mau. Wa banalan nerusno sapa musoli atau apa yang nerusno sapa musoli ngalehi ngatasé rukun sing bakal teko. Berarti kalau matruk fardune iku contone kaya maca Fatihah berarti gali nerusaken rukune. Ruku ya.
Mabakia maing perkara bakia kang esih keri apa ma minas sholati hale saking salat. Wasajada lan sujud sapa musolli lisahwi krana areh lali. Karena dia sudah melakukan hal yang membatalkan sholat, yaitu meninggalkan fardu. Wa huwa utawi sujud sahwi iku sunatun sunat hukume kama kaya keterangan saya dikambal teko koma. Jadi fardu sholat, rukun sholat ketika ditinggalkan itu tidak cukup atau tidak bisa ditebus dengan sujud sahwi. Tapi dia harus, ketika ingat dia harus segera, gampangan nekani nglakoni tegese umpamanya dia ingat tadi saya belum ruku atau tadi saya belum itidal atau ruku lah. Ketika sujud ingat, tadi saya belum ruku, langsung naik melakukan ruku. Dalam arti dari ngadeg terus ruku. Itu ketika ingatnya wahwa fi sholah atabihi wa tamat sholatuhu. Kemudian berarti berjalan sebagaimana mestinya. Setelah ruku berarti tidak. Lah bagaimana kalau ingatnya setelah salam? Andai jarak salam dengan ingatnya itu masih dekat, ngurfan secara ngurufine ada yang mengatakan kira-kirane itu kalau nek ngomong gue 6 kalimat. Katakanlah berarti 6 detik atau 5 detik lah. Ingat langsung berdiri nyusuli. Wabana alaihi, kemudian teruskan kembali. Teruskan berarti kalau yang tertinggal itu ruku ya berarti neruskan i'tidal. Jadi langsung. Iki pernah terjadi, aku pernah di situ lagi makmum karo gurune. Salam salat maghrib 3 rakaat. Salam ingat langsung kabeh jamaah ngadeg. Nusuli. Wasajada. Lakin inda tarki lakin. Ini sih. Lakin inda tarki makmurin, tetapi nalikane ninggal barang kang den perintah bihi kelawan sujud sahwi fi sholati dalam jerone salat au fi'li manhiin utawa nglakoni barang kang den cegah opongan hu'al fiha ing dalam sholat. Maksudnya sujud sahwi ini hukumnya sunat. Sunat pada tempat-tempat tertentu ya gue ngindatar makmurin bihi. Ketika kita meninggalkan hal-hal yang memang ketika kita meninggalkan hal tersebut disunatkan sujud sahwi ya gue meninggalkan seperti sunat tempat atau fi'li manhiyin anhu fiha, atau karena kita melakukan pelanggaran atau sesuatu yang dilarang di dalam sholat, contohnya kalau ini nambahin rukun, nambahin sujud. Wasunatu utawi sunat
Sunat ab'ad intarokaha lamun ninggalaken ing sunat sapa al-musholli wong kang salat iku layang wudu ora kena bali sapa musholli ilaiha maring sunat ba'da talabusi ing dalem sawise nandangi bil fardhi kelawan perkara fardu. Sunat ab'ad ketika tertinggal nggak usah disusuli, nggak usah ditebus lagi, nggak usah disusul. Ketika kita memang sudah melakukan hal yang fardu lain. Contoh, tidak membaca tasyahud awal, itu kan sunat. Atau tidak kunut umpamanya. Ketika kita ingat, ketika kita sudah sujud, saya tadi belum kunut, kok ngadeg? Apa? Kok ngadeg? Nah, anak contohnya kita usah nanya ya. Andai kita sengaja dan kita tahu aturannya bahwa memilih kembali melakukan sunat ab'ad dengan meninggalkan fardu itu bisa membatalkan sholat, berarti kita batal sholatnya. Faman mongko bisa bane wong iku tarokan ninggal sapa man at-tasyahhud ing tasyahhud al-awwal kang awal. Masalan kelawan umpamane fadzakaru mongko eling sapa man ing tasyahhud awal ba'da atidalihi ing dalem suse i'tidale man. Tegese ketika wis jujud arep maca Fatihah mani mustawiyan hale wong kang ngadeg jejeg sapa man. Layang wudu mongko ora kena bali sapa man ilaihi maring tasyahud awal. Lupa tasyahud awal. Dia ingatnya ketika sudah berdiri. Itu nggak boleh kita bela-belani perkara sunat ab'ad daripada mementingkan sunat daripada fardu, itu nggak boleh. Fa'in ngada mongko lamun bali sapa man ilaihi maring tasyahud awal ngamidan hale wong kang jarak sapa man ngaliman tur hale wong kang ngerti sapa man ngerti bitahrimi kelawan den haramaken ning ngaud. Dia tahu kalau dia kembali ke tasyahud awal ini haram dalam arti tidak boleh batolat mongko batal apa salatu salate man. Kader sunat ab'ad iki wis kae kuwi. Ora usah dibela-belani, kok malah jadi batal salate. Au nasian. Nah, tadi itu aliman bitahrimihi. Sekarang bagaimana au nasian atau halal sapa man? Lali anahu ing temen setuhune man iku fi sholati ana ing dalem jerone salat. Perincian ada ya, perincian tetap. Yang batal itu ketika ngamidan ngaliman bitahrimihi batalah salatuhu. Fi sholati iku fi sholati ana ing dalem jerone salat. Maksudnya dia lupa bahwa dia itu sedang salat. Au jahilan atau hale bodoh sapa man fala tabtulu mengko ora batal. Apa salatu salate man. Wayal zamulan wajib ingman opal kiamu ngadeg ngindat tadzakurihi nalikane elinge man. Kalau dia tidak tahu lupa bahwa saya ini sedang sholat, tapi kan wagu ya, masa lupa dia sedang sholat. Wa ing kana lamun ana sapa man taroka. Wae kana lamun ana sapa man taroka iku makmuman posisine makmum, iku makmum sapa man taroka. Ngada mongko bali sapa man wujuban kelawan wajib limutabangati imami krana manut ing imame man. Maksudnya nggak boleh ketika kita posisinya makmum
meninggalkan sunat ab'ad kita tasyahud awal. Kan tadi kan contohnya lupa tasyahud awal. Wa in kana al-musolli ma'muman ada ilal amal pada terlebih birukni wujuban mutamati ili anal mutaba'ata akadu minat al-abusi birukni fa ilam ya'udu amidan aliman batalat sholatuhu idza lam yanwi al-mufarraqata fa inna wa halam tabtul. Nah, nek makmum, posisinya makmum iku lebih dituntut mengikuti imam daripada nglakoni rukun. Lakinahu tetapi neman iku ya sujud sapa man laisahwi krana sahwi lali. Musolli ya kena ya musolli. Iku ya sujud sapa musolli laisahwi krana are lali ngan saking sunat. Fi surati adamil ngadi ing dalem bentuk atau gambar ya iku ora anane bali. Awil ngaudi utawa bali ngasian hale wong kang lali saka musolli. Ketika meninggalkan sunat ab'ad yo disunatkan sujud sahwi baik fi surati ngadamil ngaud baik di dalam posisi dia tidak kembali melakukan sunat ab'ad atau dia kembali melakukan sunat ab'ad nasiyan halelali annahu fis shalah. Wa aradalan ngarepake sepal musannifun mbah musannif bisunati kelawan sunat kelawan dawuh sunat guna ing dalem kene panggonan iku al ab'ad al ab'ado ing pira-pira sunat ab'ad asitata kang ana 6. Wa ya utawi ab'ad iku atasyahudul wa ya utawi sitah ya kena iku atasyahudul awalu tasyahud al awalu kang awal wa qumutu lan lungguhe tasyahud awal wal qunut lan qunut fi subhi ing dalam salat subuh. Sunat ab'ad menurut mazhab Syafi'i ya qunut salat subuh. Wa fi akhiril witr lan kunut ing dalam akhir salat witir finish fi ing dalam setengah asane kang nomor kang kaping pindho apa nisfi min Ramadunin saking endi-endine wulan Ramadan. Nah iki disit segi Bandungan aku iki tek harokati. Iyai disit mangose min Ramadunin artinya saking endi-endine wulan Ramadan. Ai idalam yurad bihima muai yanun simambengi. Ramadan bukanmu ngayang. Jadi kebanyakan berarti iki Ramadunin kebanyakan mun sorif. Ngene masalah ketika kita lagi menyatakan sesuatu itu kan pastinya kan Ramadan umum. Ramadan umum bukan muayyan sebenarnya. Wa saumu Ramadunin. Enak sapina Ramadunin. Wal qiyamu lan ngadeg lil kunuti krana arahe kunut. Langsung tercatat aku min Ramadan min harokat. Saking endi-endine berarti bedane ketika yang tidak di kostum muayyan ada tambahan arti ya. Endi-endine wulan Ramadan man soma yauman min rajabin saking endi-endine wulan Rajab. Ikut tanda bahwa Rajab atau Ramadan itu tidak di kostum muayyan. Wassalatu lan maca sholawat ngala Nabi ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi tasyahudin dalam tasyahud al-awal kang awal. Wassalatu lan maca sholawat ngalal ali ngatasi keluargane Kanjeng Nabi.
Bitasyahudi dalam tasyahud al-akhir kang akhir. Kalau mau sholawat maring Kanjeng Nabi dalam tasyahud akhir iku rukun. Wal hayatu tawi hayat katasbihati kaya dene pira-pira tasbih subhana rabbil a'la subhana rabbil azimi wa nahwiha lan sepadane tasbih mima bayane saking barang layu baru kang ora den tambal apa ma disujudi kelawan sujud sahwi iku layamudu ora kena bali sapa musoli wong kang salat ilaiha maring hayat bela-belani hayat. Kelawan orang masuk tasbih ruku balik maning ruku bela-belani tasbih. Akhirnya malah jadi kacau salatnya. Pada tarkiha ing dalam sawise ninggal tas hayat. Ing dalam sawise ninggal hayat walaya judulang ora sujud. Tegese ora usah sujud sapa musoli li sahwi krana are lali ngan saking hayat. Sawaun iku padha tarokaha utawi ninggal sapa musoli ing hayat ngamdan halen jarak atau kelawan jarak au sahwan utawa lali. Nang ngene disit ngartine hale ya. Ora apa-apa, masdar. Jadi hal ora masalah, masdarun munakkarun halah yang halan yang kok. Nah iki sawaun, iki terkipe pasti jadi khobar muqaddam. Engko fi'il setelahnya itu jadi mubtada. Tapi melihat juga huruf atofnya. Kalau huruf atofnya itu au, amdan au sahwan, berarti di sini menuntut adanya hamzah taswiyah. Tapi kalau huruf atofnya itu wasahwan, wawu, ini bukan menjadi mubtada tarokahanya, tapi mengira-ngirakan nanti mubtadanya dikira-kirakan. Fahuma sawaun dadine. Wa idza sakala ing dalam nalikane mamang sapa al musoli wong salat fing adadi ma ing dalam wilangane bar kelawan ma minarokangati hale saking pira-pira rakaat. Abimir bayan saking minarokangati bayane saking pira-pira rakaat. Kaman kaya dene wong saka kang mamang sapa man. Hal sholat apa to wi salat sapa man salasan ing 3 rakaat. Asalasan kelawan 3 rakaat awar bangan atau 4 rakaat. Bana mongko jenengno sapa man. Jenengno tegese mengambil sebuah keyakinan. Ngalal yakin ing atase perkara kang yakin. Wa huwa utawi yakin iku al aqalu perkara kang luwih titik. Contohnya kaya dene kasalah setika yen 3 rakaat. Fi hadzal misali ing dalam ikilah contoh. Wa ta'ala nekani saka musoli birongatin kelawan rakaat. Kelawan sak rakaat. Birongatin kelawan sak rakaat. Ketika ada orang lupa, ragu. Saya sih sudah sholat 3 rakaat apa 2 rakaat? Maka ambillah sesuatu yang sedikit. Contohnya berarti kalau di dalam fi hadzal misal hal sholat salasan au arbangan, saya ini sudah 3 rakaat apa 4 rakaat. Nah, maka pilihlah yang 3 rakaat. Jadi diambil yang mutayakon atau yang sesuatu yang pasti sudah mesti diyakini. Sesuatu yang akol, li anal akol mutayakon mesti.
Wa sajada lan sujud sapa musolli li sawi krana area lali wa yanfa'u lan ora manfaati ing musolli. Tidak ada bekas atau tidak bisa memberikan manfaat terhadap musolli. Opo gola batu doni nglindia penyono. Nglindia penyono anahu ing temen setuhune musolli iku salat sapa musolli arbangan kelawan patang rakaat atau ing patang rakaat. Wala yang malulan ora ngamalaken sapa musolli bikauli bari kelawan dawuhe atau kelawan ucapane liyane musolli lagu maring musolli bikauli mugairi kelawan ucapane liyane musolli lahim lagu maring musolli anahu ing temen setuhune musolli iku salat sapa musolli anahu ing temen setuhune musolli iku salat wis salat sapa musolli arbangan ing patang rakaat walau balago senajan tumeka apa zalikal qailu mengkono wong kang ngucap tumeka ngadeg tawaturi ing wilangane kang duweni tumpa-tumpa ing wilangane kang duweni tumpa-tumpa dalam arti dalam jumlah banyak. Jadi walayan fanggola batu doni maksudnya kita tidak boleh memenangkan don kita ketika kita ragu di dalam rakaat sholat. Contohnya saya sudah sholat 3 rakaat atau 4 rakaat. Kita tidak boleh egois memenangkan don kita wis 4 rakaat bae. Enggak, tapi tetap kita ambil yang nomor 3. Meskipun nanti ada orang yang berbicara kok tulis 4 rakaat, mau 4 rakaat. Meskipun orang yang mengabarkannya itu ada di tawatur itu enggak orang usah dilakoni. Tapi tetap kita ambil mutayakun kita al-aqol. Walau sujud sahwi utawi sujud sahwi iku sunatun hukume sunat. Sujud sahwi iku hukume sunat. Kama kaya keterangan sabaku kang wis dingin apa wa mahaluhu utawi panggonane sujud sahwi iku qabla salami ana ing dalem sedurunge salam. Iki nek Nafatul Mu'in insyaallah ana ceritane iki sejarah. Sujud sahwi Kanjeng Nabi. Sedangkan Kanjeng Nabi, maksud sih kan ini kan sejarah kan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pernah lupa dalam melakukan rakaat salat. Lah kepriwe sih kok Kanjeng Nabi kok bisa tekan lupa? Padahal Kanjeng Nabi iku maksum. Keterangane Nafatul Mu'in, Kanjeng Nabi lupa rakaat salat bukan seperti kita lupa rakaat salat. Kalau kita itu lupa rakaat salat mergane nglamun, mergane mikiri warna-warna, kalau Kanjeng Nabi lupa rakaat salat iku saking sibuke atine cemantel maring Gusti Allah. Sehingga beliau itu Kanjeng Nabi lupa terhadap kegiatan dohirnya. Jadi lupane Kanjeng Nabi iku nang jero salat beda karo lupane dhewek. Dhewek lupa rakaat salat mergane mikir warna-warna. Iku ana keterangan nang ana. Tapi Kanjeng Nabi nganti tekan rakaat sak merga saking sibuke ngagungaken Gusti Allah, atine cemantel maring Gusti Allah. Fa in salama mongko lamun salam sapa musolli salam ya. Ngamidan ale wong kang jarak aliman tur hale wong kang ngerti.
Oh salama fa'alai. Sakla sapa al musolli wong kang salat ngamidan hale wong kang ngerti tegese ngerti ditahrimihi biasane ya. Bisawi kelawan lali ngerti bisahwi bi'an ngalima hala salam ana alaihi sujud sahwi fata sujud au nasiyan utawa lali sapa wong hale lali sapa wong awatola lan suwe apa alfasul pemisah ngurfan ing dalam pengadatane fata mongkopot apa mahalu panggonane sujud sahwi. Jadi tempatnya sujud sahwi itu sebelum salamnya. Sebelum salam. Apabila sudah terlanjur salam, sengaja ngaliman bisahwi juga. Dalam arti sengaja salamnya itu salam sadar. Dan dia tahu bahwasanya ini mungkin kok ada sahwi masalah aku mau ninggalakan surat abengan atau dia lali lupa terhadap mau sujud sahwi sedangkan jarak di antara salam dengan eling iku suwe maka dia nggak boleh setelah salam nyusuli sujud sahwi ketika tolal faslu wa in qasuru lamun cindok apa al-faslu pemisah ngurfan ing dalam pengadatane lam yafut mongko rapot apa sujud sahwi wahina idzinan ing dalam nalikane qasurul faslu falahu mongko iku wenang kadue musolli asujudu utawi sujud sahwi wa tarkuhu lan ninggal sujud ketika memang jaraknya antara salam dan eling iku sebentar maka dia mempunyai dua pilihan mau sujud boleh tidak boleh. Ilahi wallahu a'lam.